Endi lho, Pak? Dah. Perang. Keluar dhewe. Kae karo kuwi lho ning gedung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bolo-bolo cah desa semuanya. Gimana kabar kalian semua lur? Semoga sehat selalu dan dilancarkan segala urusan lur. Di video kali ini saya meliput kegiatan Mae pagi hari lur. Nggak tahu nih mau bikin apa. Pokoknya ikuti terus videoku kali ini lur ya. Ini mau bikin apa lur? Bedaan lur. Lur. Pete Cina lur, ini lur namanya lur. Alias melanding. Nih, Mae lagi betet. Malah enak ulet-ulet ngono. Lek alum. Ayo. Yo encekane lho sing angel kira kok mlanding kok enggak. Tak kira lek anu. Malah ulet ngono lek dibotok. Pas ke genem-genemi sak mono-mono kuwi. Iki banyune nyamake tirah lur. Diombe.
Cilekonan ora. Sing iki enak-enak. Lemes lek sik ngono. Lah betul. Ini lanjut epek godhong kemangi lur. Ini sik tindekne to. Yo ora sah tok iki. Kin penak alin Malah jangka. jiret lho iki anu yang Endi lho, lemuke? iki apa seluwang ngono. Alah ki endi? Kok sebrut? Ya piye? Tak kira tirah pupus tok. Lah. Sini sepir. Malah kudu. Menyesal orang itu ini. Carukno rabuk anu ki lho. Apa? Sing nggon kuning anu kamaran pawon e. Sak carukan ngene lemu bayet. Kurang akeh kemak yang ini. Mak yang Ning dire nandur kene mak ya. main nur. Malah punggelen lho mak kene anu pupuse iki. Anu kembang kalau anu. Kemangnya iki jangan menir. Ya. Iki saya kadang apa? Iki bakul sayure teko, Lur. Dagangane yen wis entek. Pesenane kerupuk iki bendina. Mekarsari? Iya. Gurih lek liyane ki anu. Ora tek gurih. Mbah sing jero mang. Iki lho biar. Waduh, kondang atus tang loro aku. Dadi yo iki miline padha to. Ah, cakup pul lho, anu nih. Tapi gone pateni iki. Ora neno. Wes kae to kerupukmu. Kae to. Kae lho dicepakne. Alah, iki karo apa iki? Tuku onde-onde. Jam ndi ya? Kuwi. Lah, jamur iki jamuran ditenem Arep. sesuk. Iki Kuping. kuping. Kae, karo apa? Onde-onde ra ngono. Ndi. Ndi karo anu lho. Kemplang. Yo kuwi. Iya karo kemplang. 1000. Iki apa iki tape goreng? Nggih, nggih. Bapakmu arep kok. Ji. Lalu apa ya? Tapi Heeh, tape. Dan jeruk, 10. tapi ini apa nggih? Lalu Molas. hitung aku. 15. Itu kali. 10. Iya. 10. Iki pira iki? 7.017. 17 karo 5. 23, sing 3.000 nyicil. Sik 500. 500 sih tembok yo apa guringan apa. Kolong. Orang. Ngapa sarapan? Iki jajan kok etek, Lur. Bener Kim.
Namanya kemplang. Gurih sih kemplangnya, Lur. Undi-undi. Cilik-cilik undi-undi ini. Kopong ora nang isine. Undi-undi. Iki. Oh. Gurih. Telu mengenai kemplang. Iya. Emang kolongan. Jahit. Ora enak kolong ya. Paling padha karo anu. Ora enak telane. Undi-undi. Iya.
A few minutes later. Ya, lagi film-film putih tak ganyang. Lagi film-film putih tak ganyang lepi aku. Dan film-film ini tak ganyang lho, ora mateng Mateng lur. Gede-gede lengge. Awak nek mleri ada kepangan. Anjing. Lek jan kan sak manganan, lek cilik lek ngene kan malah ra. Ya lah semene kepanganan. Nah, aku tak gedung putih tak ganyang. Iki sing ora nang tempene tak ketoki iki. Nur mateng iki genemane lur. Namanya botok ini. Botok kemangi sama pate Cina. Nah sini iki tiwul, iki putih. Iki jangane blendrang. Bung karo koro lur. Iki turan sambil diingi. Saatnya kita makan sarapan lur. Sisa sambil diingi sore. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai geneman. Enak loh. Lemes ngambil nom. Ini mak sarapan. Ambil yuk kak lah. Ketuaan. Lek sing sak sore iki angel piaro. Enak tapi yo. Kaya ora enak sak sore iki rumah sawu. Lah ku jerekmu jegal iki sing ning anu. Gonggole ya tuwek lho. Yo. Cucuki. Nah, ini kecampuran. Karo iki piye lek manggo? Jalan ngarep. Dek kebo. Ambil piro 10. Enggak, bisa. Sekali karet. Ngadenge ketuaan. Mergo garing kuwi kisut-kisut iki. Ora ketuwek. Kayak sak centong iki mah tak loro, rong geneman men lur. Ini kalau beli di tempat bakul sayur itu kan 3.000. Jadi hari ini bikin sendiri sama Mae. Oleh piro iki, Mang? Terus dibawain ke tempatnya adik, tempatnya Makyem tadi pagi. 10. Kambil 1, kelapa 1 dan dapat 10. 10 botok. Besok next bikin lagi lur sama kemangi sama apa gitu. Nanti mau panen kelapa dulu nanti sore ke hutan sana.
Oke, terima kasih lur yang sudah menonton video kali ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video. Bye bye.